nek sing ketok kuayu. Lah jane sing diwasani apa? Zaman sakniki Mas direwangi ngati-ngati mboten bener. Niki sampean tip ngoten ta? Sampean lebetne riku ngoten ta? Nggih, mengke kersane dianu kanca-kanca. Mungkin timbang dosa nyatet Pak De. Nggih. Asmane sinten? Kula Mursid. Mursid. Nggih. Lan jeneng Pak Yati. Ya, dia asline Bu. Kula Tegal. Metekan mriki putrane sinten? Putrane Swargi Pak Paimin. Babang bayane Pak Paimin. Yo. Yo. Sampean asline? Kula Panger. Panger. Panger anake sinten? Ini Pak Wagi. Tanggane dhewe nek ngono. Nggih. Pak Paimin. Nggih. Wis ragil. Sampeyan sing ragil. Dik ya. Kena minggu tekon-tekonan kula niki tanah Pak Paimin omahe lor dalan. Niku rumiyin asline napa, Bang? Asline niku nek sing ketok kayu gede. Nggih, kemutan kula riyen kan ngoten. Nggih, kayu gede. Lah jane sing diwastani tapak niku sing dukuhan tapak niki. Niki dukuhan tapak. Nggih. Niku nggone wong bukti-bukti. Gila. Niki kula tasik iki, kula tasik dereng sekolah. Niku wonten angin. Ing Julitan mriku. Natap wit bulu sing enten mriku. Oh, wit wageng riyen Niki abang semplah riyen piyambak nggih niku. Ajeng. Semplah riyen piyambak. Lah griyane bapak kula enten mriki kalih griyane Pak D kula enten mriku niku mboten kesempyo angin belas. Mbok roh-roh nggih pun tiang-tiang pun sami kertakne mriku. Anu ambluke niku. Nggih, griya 7 emut kula. Ambruk. Nun, Tahun pinten? nek taune mboten kemutan ning kula nembe umur 7 tahun. Kula umur 7 tahun. Lah, kula niku tadi dituntun kalih Swargi Bapak enten niku. Ningali niku wau nggih. Nggih, dintene mboten kesupen lagi. Lah sasi suro tanggal sepisan. Suro tanggal sepisan Jumawati. Niku griya loro apa limo. Nggih, griya 7 ni ambruk bareng sing mboten ambruk nggih ngalih ke ngumpak. Gendeng entek. Ngomong sakniki nggih bencana alam Nggih. mawon. Nggih. Bencana alam. Lah sareng enten bencana alam niku kali sampai kali teng Sripi. Dene mriki niki bukan mriki niki. Iya, sing kali teng Longop. Enten sing Iya. Sripi kali teng Longop. Panjin jam sekawan sonten. Jenengan kelahiran tahun pinten, Pak? Kula manut sajare sederek kula jaler. Niku kelahiran tahun 3 gangsal. Wong tahun 3 gangsal niku sederek kula jaler niku pun sekolah angka loro ngoten. Nggih. Biyen sekolah SD. SD. Mboten SD, SR rakyat ngoten. Terus SD. SD kula tasih gabung enten anu mriku enten Bedagung, Sukawidi, Bedagung, Tapak, Ngiliran niku dados sak sekolahan. Terus bar niku
kelas 3 unggah-unggahan pindah teng Sumber Dodol. Ya terus Sumber Dodol niku Bedagong Sukawiti Tapak Sumber Dodol Tanjung Sari Sidokerto niku dados setunggal. Ini ada sekolah sini. Dan sekolah sing Majengetan iki. Nggih, ngriko. Lah cabange nyambut griyane Mbah Lurah Dongkol Blanten. Nggih, yen lho. Terus niku wonten nek sing niki niku kula piyambak niku kok roh tenan ngoten nggih boten. Niku enten selone to. Selo niku pirose gambar tapak ngoten. Tapak niku gambar dalaman sing ditepet lemah, sing keri niki tapak. Nggih to? Gambar dalaman sing keri ning lemah iki jenenge tapak. Lah kula kinten lho niku lho kula. Mbok menawa desa mriki niki sak derenge enten wong. Dadi sak derenge enten kanggonan tiyang ngeten niku. Ditik kawontenan wonten dusun niku mumpun diliwati wong. Iki to enten tapake niku enten diliwati tiyang. Tapake niku. Kinten-kinten enten gandeng cenenge kalih sing wastane prasejarah ngoten niku. Prasejarah sak derenge sejarah kok. Nggih. Zaman sejarah zaman wong sing iso nulis. Nggih. Wong iso mengenai tulisan ini prasejarah. Kinten-kinten gandeng cenenge tekan nalika prasejarah sak derenge wong iso nulis. Soalnya enten peninggalan enten mriko, enten kidulitan, kalih enten kulon banteran, kulon betung niku peninggalane wujud Tegalan pun niku. Dan niku wonten napa nek Pak? Siyen anu lho ditengeri Kajeng Girang kalih Waktelo ngoten, Madupat ngoten. Niku kirose pertapan napa namine Bali Kambang. Sakniki pun dados Tegalan. Bali Kambang. Berarti niki tengere sakniki pun mboten enten. Pun mboten enten mun ubak tiyang. Mun mboten enten. Ubak niku beto. Foto-foto. Ubak. Larang. Bali Kambang padha wow. Rumah ngoten niku. Padang ngoten niku. Nggih. Bali Kambang. Nah. Dereng dangu niki tegese derengan wonten sedasa taun ngoten sing gadah Tegalan dan mriku ali-aline niku bobote 7 gram. Nggih. Zaman tahun wonten niku kali aji masih niku 7 gram. Niku ical dangune pun setahun. Nggih. Sareng wong niku anu kok sakit kok. Sing gadah niku sakit. Terus bar sakit niku ningali teng Tegalan. Dari Kambang niku. Nggih. Dorong wong tak teng Tegalan ya wong tuwek lah. Gitu, melungkuh ngono. Lah, ali-ali niku gletak enten celak tepet cagak gubuk ngoten. Panggih malih 7 gram niku. Nggih. Nggih dipendher wonten ali-aline dia niku. Nggih. Tesih utuh Pak. Taksih saniki mun dak. Nggih. Niku Bali Kambang niku. Kinten-kinten enten gendeng cenenge kalih sing enten sing mertopo enten Bali Kambang niku desa Tapak sing apa enten. Anu iki ora Tapak. Kala wau atone Tapak niku tilas dalamaan sing keri eneng.
Terus nek niku wonten selone ngadeg niku, Pak. Nek selo niku mboten napa-napa ning nyatane siyen niku ajeng dilih kalih tiyang. Niku mboten sumer dalan. Ajeng mendhet niku nggih. Ajeng dilih kependet niku lho nggih. Siyen anu namine anu makwek subut gudang buntung. Sampeyan pun mestine pun krungu ceritane makwek subut gudang buntung. Niku tiyang sepuh kang kuat niki. Niku dek tasik nem niku tak kita edan to makwek subut niku dipastani edan ngoten apa ya atus edan lha niku akan dilih diangkat ngoten dan itu dibalik Niku diwastani napa ngoten, Pak? niku nggih punden bangde ngoten mawon punden bangde nek tiyang mriki mastani punden bangde ngoten mawon. Berarti selo niku mulai riyen wonten mriku. Nggih, nggih. Nggih. Tapak niku nggih dianggep gambar tapak niku nggih niku selo niku. Tapak. Gambar tapak jenengan. Nggih, gambar tapak niku nggih. Lah dereng dangu niki rak tak kayune ambruk. Nggih. Kayune ambruk. Kalih niku ambruk. Jawah, kita masalah lumrah lah. Nggih, angin nggih lumrah ngoten mawon nggih. Brek sing wit biasa niku ora bunyi kok telat ganti wit biasa. Angin bulan lah wit sing setunggile sing nemplek nang wit kembang gede niku ngantos wite niku ambruk tasih ajenge ulet wit niku. Dadi ngomong ngaten dados senso niku nggih ring-ring jan. Nggih, jan ring boten dados. Kalau niku berarti wit niku namanya bangde. Bangde, kembang gede. Oh, kembang gede. Nggih, kalau tembung kembang gede. Kembang gede niku kembang kantil abang. Oh, Kembang kantil abang. tapi saking agenge niku. Nggih ageng jan ageng. Wong dilebeti growah niku pun dilebeti tiyang ngoten Kaget. kaget kok. Kula pun ageng growah ngoten mlebet mriku niku saged menek. Nenten wit kembang niku. Lah donge ambruk niki wit kembang niku tasih. Wit oyot-oyot. Wit preh. Taman apa? Perintahnya supaya diresi. Dan kelakon diresi. Lah diundang nih tiang gadah sing gadah senso. Diundang nih lurah sakniki lho Marno. Lurah Marno niku dikon senso. Lah bareng di senso niku sak sonten mboten rampung to. Nggih. Sak sonten rampung. Sonten ini sonten ngoten niku dibalik. Terus dalune yogane niku nek sakniki ya stres ngoten. Yogane sing Yogane si nyenso no doreng namine. nggih sing tukang senso niku. Nggih, yoga. Nggih. Nek sakniki sakniki mesti ya stres ngoceh. Lah ngoceh niku kira sih 12 tahun mboten diopeni. Aku 12 tahun ra diopeni. Aku jan roh omahe wong-wong kuwi. Aku njupon, aku njuk panganan. Ya sareng ngoten sing nyenso niku nggih wong bengi-bengi, anake bingung, nggih repot ta. Nggih. Terus ngomong tentang Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Nggih. Tanggap to. Terus ngertian Pak
wong sewu iki mboten kok itu ning mboten kok elek nek duwe keyakinan sami nggih Al-Qur'an iki wong Islam mboten beda-beda nih kali bangsa ngoten niku kali wong sing bener niku terus karo mawon Pak Lurah endi ngoten teng nggih kula ngeten iki terus pundi Mbah ngoten terus terange mawon mboten kula aturne Nggih. anu karane saderenge Nggih. ndak pripun ta Dik kula. Terus niku nggih sampean rewang-rewangi jagi keselamatane dusun Tapang. Nek senengan ngoten nggih, nek senengan ngoten Dik kula ngoten. Senengan anu ubengi to desa Tapak niku kalih Kang Putri kula ngoten. Mriku jawabe mbok nggih sampean mawon. Lah kula mboten kewajiban napa-napa lho terus terang jawab ngoten. Lah wong kula niki napa wong kula niki rakyat, kek mriku lurah. Lah niku lah mboten Mbah. Sampean mawon sampean bengi gek kulinane pripun ngoten. Lah nek kulinane niku ra nggih pun saming kertas seperti yang mriki kula ngoten. Gitu. Terus kula sajarne to, gandeng si anake Nodoreng niku jare ngomong nek 12 tahun ra diopen niku tarastu. Mboten nate di. Nggih, mboten nate. Wiwit lurah Suwadi sing dhisik dhewe ngantos lurah Kasbi ngantos diganti Pak Wono niku mboten digatekne belas. Lah niku sanderang ngene niku ambruk. Lah ambruk tak disingkrene kayune. Nggih. Disingkrene. Lah singkrene rampungnya iku kula bali malah rampung nyenso suruh balik turu ning omah anake diganggu ngoten. Nggih terus kandhane to wong tenggen kula. Nggih kula mriku niku neh. Nggih. Nggih kula niku po to wong dicak. Dicat nang Dayi Lurah. Anu to Dik yo. Toto sering ate biyen ge yo panggang tumpeng. Ngono. Itu Ramadan tanah jalur pangan dan kemudian tanah ini nopo enggak ngoten sih Pak Lurah niku lho kula niki yo alah kula aku ki ora njowo apa-apa kok ditakoni ngene dan niku tasih mentatar to. Nggih. Niku terus gandul ngoten. Mboten niku terus pados tiyang sanes. Sing Nodoreng niku mboten sanggup. Oh, ngoten. Kapok Nggih. Sanggup. Terus padosne tiyang riku lho. Tiyang si pundi niku. Supen namine nggih. Damel ngethoki kajeng enten papan-papan ngoten niku. Niku cangkut teng bumi pundi Mbah. Asale ajeng teng sini niku kula sampeyan dah. Lah monggo dadi mboten Mbah, sampe syaratnya nopo? Syaratnya apa berarti kuwi? Nah. Umpama mboten percaya percaya nggih aman. Nah, ajeng ngangkat niku kula talah saja Lurah. Anu di Lurah. Yo nek tak percaya ki njaluk opat lepet patang lho papat lho. Dua mele karo Lurah niku opat lepet patang lho cuentene niku. Pati gemrempyong ta. Yo kena disi urut iki opate lepet wis sang. Sing damel anu niku Bu Warsiti ini lho. Mbok anu mbok sambung sak niki.
menapa-menapa pun dados tenden oyot yang mutasi oyot Nggih. dereng diresiki ati sedepat jawab iki wong-wong arep ngresiki ning kene nek tak lakon tak ngresiki maune ora metakane tenan dosa dene mau Nggih. iku kula asal peling ya mbuh tak nipen-nipenen mbuh mau Pak aku arep turu Nggih. ora nganti resiki serak ngesakne sing di kebon Oh, ngoten. nggih resiki sak ngesakne sing di kebon tak mboten saged digarap ta Nggih. iki wonten ngene wong Indian watu Indian kayu niku terus diresiki sing turun dalan ngerti resiki ra lalu lintas saged anu saged jalan lah sareng lalu lintas jalan duka sinten Pak Lurah napa Pak Juri Pak Camat niki ning ngene dadak kanca gamele dagang kayu iku yang Ponorogo diundang nih tiang niku kula diceluk tenggene Pak Juri niku Ais ki apa iki aku bolak-balik ora ana apa-apa. Nah ditanggap kali sing ajeng Tugas. nunggu. Nggih. Namine Pak Rembo ngoten lho. Sing ajeng nunggu niku. Kula iki pripun batin kula. Lah biasane anu nek Mas mau panggang tumpeng ngoten mawon pun kula tanahi ngoten. Niku panggang tumpeng nek ngoten ki anu Mbak. Sampeyan petiane diatrane kula sukani. Ah ya repot naik itu iki wong niku nggih. Terus nyukani yatra teng istri kula. Duka atrane kula mboten ngertos terus dimasak ning terus dikepung enten mriku. Terus bar niku terus ditandani selamat ngantos sak raune kajenge asal sing lakar mon 7 truk. Nggih, niku sanese gobelan kayu buang ngoten niku 7 truk niku. Nah. Terus ngoten niku pun duka asale. Nek kajenge bong sing carang-carang nengen ngoten nggih niku mbot tiang-tiang kiwa tengen niku ajre mboten purun mendeti lha nggih kula pendeti ta ngayu bong nggih kula niki ta butuh kayu bong sian kula rak mandi mriku ya beneran to nggo apa-apa kayu bong garing-garing kula pendeti padha emek ocah nek tanahku seneng kula ngoten. Lah enten sing mendhet tirase dibalekne ora apa-apa kula. Tirase ajre sing mendhet mboten napa-napa sakjane pun niku pun mboten kan. Pakde niku napa anu Pakde? Ambruke niku napa nun sewu nggih? Napa asline penunggune ngoten terus Lah pindah. buatan kertas kok. Buatan kertas. Penunggu niku di rumah selama kalau setahun. iku nggih mboten. Kula piyambak niku mboten soalnya kula terus terang mawon kula niki sami kali kula sampeyan. Kali sampeyan niku mboten kertas napa. Lah nek niku tiang-tiang niku mastani bangsa alus. Nggih. Bangsa alus iki ora ngerti bener orang Jawa. Dan niku terus ditawandangi resik. Rampung kula diok hadiah. Mbak anu Balurah. Kali si Pak Rembo niku mau. Oh, nggih. Dia sukani celana gembyong ngoten niku. Terus nek klambine tasik kula nggih. Klambi model Ponorogan niku. Nggih. Terus ikete kula sukane tiyang. Lah wong model saiki pun mboten umum. Nggih. Kok iket-iketan apa niku mboten umum. Dan niku terus ngantos sakniki mboten enten apa-apa.
Tapi ini tahun ya. Nek sampean ndang ben taun apa ngono, nek sian ta. Nek sian. Soale sian kali saniki keyakinan. Gitu. Keyakinan pun beten. Mun mboten percaya teng bangsa sing ngoten-ngoten iki. Barang sing ora ketok mata iki ora eneng. Zaman sakniki ra ngoten. Nggih. Niku lho kandhane. Nggih. Zaman sakniki barang sing ora ketok mata ki ora. Wong lara golekne tombo nyang rumah sakit. Nyang dukun musyrik. Lho kula kuwi krungu, Dik. Nggih. Nggih. Wong lara mutah getih. Niku Pak Sarkam Serimpi niku. Tiyange taksih niku. Tesih Pak Sarkam niku. Malah biyen nek karo Pak Imin ki. Rencang. Kok ngapi kok Pak Sarkam iki kok. Nggih. Saksi sakniki. Pak Sarkam niku nyebal lho niku, nyebal ing wewengkon iki lho. Nggih. Kula kandhane iki wong musyrik niku. Pak Sarkam niku sakit ngluntak getih. Mbon ben ngluntak getih. Dokter Medion pun Angkat tangan. pasrah bongkokan, Nggih. angkat tangan, kenek go balik. Lah, dugi griya kula ora nggih ningali to wong Nggih. tangga. Nggih. Tangga dugi mriku ngoten nggih. Nggih, wong pirang-pirang yo omong iki kating belum. Golek nyang nggone dukun kono ora ngoten. Lah anake lanang niku musyrik. Lah iya blok ni, blok ni ngoten. Alamat saya sing ini. Nggih niku. Musyrik ngoten. Nah, den kula niku. Adine niku dajar, adine niku nggih musyrik. Adine niku golekne pakne kunir yang kebon. Kula niku mendel mawon. Kula nggih namung. Baten tapi boten Pak boten wetu kok yuyo ning boten wetu kula namung wetu. Kula tanah wong iki sik oleh to, mestine oleh to. Nggih. Nggih. Mesti wetu dalam di mesti. Apa nek tanah ora dheweke ora kelung. Niku terus donga sing ngajari si Pak Sarkam niku langsung dipadosne teng Wonogiri. Teng kiai ngoten lho ya. Kiai. Dan ngantos saniki Pak Sarkam niku tasih mulih, tasih waras wiris, tasih ngarit ten mriki. Ngantos sakniki. Lah niku iki yo senes. Kakak niku nggih. Musyrik kan mati. Karo orang musyrik ning murid milih di kawan langsung. Kok guyu? Sampeyan musyrik mati. Ora musyrik urip. Ndak, awak guyu. Milano iki kabeh iki dienggo sing apik-apik. Bah wimo orang ya orang gawe sepike iya orang ngerugekne iya tur yo ora ngetokne ragat akeh-akeh. Cepet-cepet. Ini oleh tonggo ora. Terus terang mawon kula kandhane, kula pasrahne sing desa Tapak. Ya ayomi karo wong Tapak kowe. Bae kidul niku ngertos kula sampeyan. Kula matur sanyatane. Enggak. Yang kita kok kita ini baik itu ngertos.
Kok sampean kejagungan rembug iku ya. Tapi tujuannya insya Allah sae nggih terus napa Nggih. kula pengen Nggih, nggih. sane wonten Mugi-mugi sedaya lelampahan niku